Aritmu ning kono ya aritmu. Iya. Kale tak gawa ning mburi. Ambilen dis. Pengen golek arit ora? Oh no, oh no, oh no, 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 no. Kayak gaya. Sing gaya iki pedae kok digawe ngarit. Heeh. Minggu ngarit sik. Duse udah luwe. Wake. Ini mburi ya nek. Kuwi ning ngarep ya oke iki. Bismillahirrahmanirrahim. Golek suket sik. Peduse luwe. Dong, golek ning buritan kene ae. Apa, Bu? Piye? Loh. Nggih video iki lho. Takok ya ning ndi jane? Ngarit iki. Suket, Pak. Masa tadi dicemplung nih rono pedae. A few moments later. Ya wis ngene iki uripe ning desa iki. Nek dipangan kene ya menang.
Making kirimin JNT no. Kirimin JNT, JNE siap melayani pengaritan wedhus, sapi, nyambe, kadal, kucing, sembarang. Aduh. Kepo ini ya. Lakiran kesini mau bantu. Cuma ngeledek doang. Aduh. Ya gini fungsinya punya motor kayak gini, buat nyari-nyari rumput. Kalau bawa Scoopy terlalu bagus. Apalagi masih kreditan, nyicil terus nggak enak. Tuh. Kayaknya kurang panjang nih. Pa. Hey. Wah, kaya. Ki gak ada nulis stiker JNT iso teko Papua iki. Aritmu ning kono, aritmu. Iya. Kale tak gawa ning mburi. Ambilen dis. Ping golek arit ora? Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oke, apa? Ya Allah. Amblek loh. Waduh. Astagfirullahaladzim. Wis gendang ngalih aku seneni penghunine iki kok. Sini bang. Diwangi piye lah cek foto-fotoan di sana. Masalahnya iso munggah apa ora?
Iso munggah apa ora iki? Day 2. Day 3. Day 4. Jane yo ora adoh. Saking kemalan nek Tre. Ini guys sih. Aduh. Pas. Tuh, santai. Santai, Bro. Aduh. Angel liwate. Nah. Iki wedhus kono 1, 2, 3 kae sing cilik 4, 5. Sing lambah 2, 7. Wis, kene sik. Aduh. Jaluk sing anyar iki. Apa nang jero ae. Apa ben dientekne sik. Jane ben dientekne sik iki. Jane wis iki wis mentok-mentok kok ya. Sesuk anake loro paling. Meteng nih we. Ayo dipangan. Udah dulu videonya. Lanjut sembelian kambingnya besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.